Oke, monggo mau sejati. Sesuai kembali di sini juga ada MH. Yo. Sikile. Ya apa. Aku di sana aku compleng Aku iki tukang tambal ban uripe sak dalan-dalan golek mangan duit sing halal wakone cukup kanggo sandang lan pangan. Suasana kembali asal aku iki tukang tambal ban rezekine untung-untungan nasib api duit kantongan wayah apes wetangku krasa keroncongan mau sejati MH. Ono ban pecah wah iki mesti rezeki tako macedor ban pecah maneh isih isu rezekine tambah